panas. Masih berasa masih ganteng kalau muter-muter di sini spesial buat yang punya VJ Studio. Tanpa pertemuan, nunggu di nasing bahagia, ketemu tatapan mata. Ibu Pina yang punya hajat, Post Travel. Jalur langit ku laniti, ngirim cinta karo doa kanggo kakang sing terdamai, tolong atine jaga aja sampe kaku ning wong anya, kula ning kene setia nunggu nikah kabar. Omen ambiar kanggo Post Travel ditunggu kembali. Mamai Dani dalan ma. Mimi Dani sayang. Setia selalu ningkula. Alah, Mimi penyanyi nana ningguri ke Mimi. Kula nikmati rindu sampai titik ketemu. Goni kakang teka, jalur langit kulaniti, kirim cinta karo doa kanggo kakang sing tine jagan aja sampe kegoda ning wong anyar, kula ning kene setia nunggu kabar. Dalan ayo kondangan. Hati-hati ningkana
Alhamdulillah.